sedan sik saderengipun dipun rangkepaken leren dhisik nggih menika kapan iso mandiri pribadi kapan ora njagakake sing senior tanpa nggunakake lelampane kang kados mekaten. Lah nggih. Sesepuhipun ingkang adatipun manggen wonten Poncot mriku. Sakniki nggih enten sing lenggah teng Poncot niku mangsa auranipun benten. Nggih. Nggih. Nek menika jan seger tenan piyayinipun menawi ingkang adatipun menika piyayinipun semeleh. Adatipun Bukesi menika suarane jan kaya bledhek. Sak menika kedah bisu 1000 bahasa. Nyuwun pangapunten dumateng estu dumateng Pak Saryadi sekalian Ibu. Wah jan nyuwun duka ingkang kathah kaya ngepasi niki mboke trok kecuk niku pas radang tenggorokan. Jane wau dalu niku pun gandang swantene mergo bar suntik nika. Banter, Pak iso Pak, aku manggung iso Pak. Aman Pak. Awan mau nggih teng mobil kuwi omong mboten leren. Bareng munggah panggung tok Pak, aku Joko Nyuwara, aku bisu. Nggih pancen ngoten niku kok. Kala mangsa niku pun suwi lho Bukesi niku mboten gerok enten pun dangu. Delala kok menika dipun paringi kanugrahan dening Gusti supados nggih tenggorokan niku ken ngaso langkung rumiyin. Kapan seorang sinden Sukesi ngaso menawi mboten ngeten iki merga kejaba anggenipun nyinden pancen suarane kaya bledhek menawi teng omah menika anggenipun ngunek-ngunekne anake kali bojone kaya bledhek tenan yo. Nggih kedah leren sawetawis mila nyuwun pangapunten menawi anggenipun atur panglipur mboten saged maksimal Bapak Saryadi. Insyaallah mangke menawi panjenengan kagungan putu malih terus syukuran mangke pas Bukesi pas sehat-sehatipun mekaten. Insyaallah niku. Monggo rangkepipun coba nong ayo nong dibantu Mbak Dian nong ayo. Sor. Ngisar kara anak gemai ngaku cekal loro anake jelali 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 zaman semana Alhamdulillah. Wiwit sonten waranggana dereng kula tepangaken setunggal mbaka setunggal Mas Gareng. Ngono ya, Tru? Nggih. Wiwit saking mriki, ya, saking wetan meneh mboten salah niki. Nggih, saking wetan mriki Mbak nggih ding ilen kiblat bener nggih nggih. Bingung.
Saking Kilen menika Mbak Winong Nawangsih miten saking Tulungagung laladan campur darat ing ngentrong desanipun. Esuk mulih dhek pulang kampung dhek. Ha iya, ngono kuwi. Petuk karo pake karo mboke. Iya, ngono dadi seniman penake ngono ya, Truk. Wong arep mudik wae ana sing nyangoni. Ha iya, ana sing ngeterke. Heeh, haiis pisan. Ha iya, ngono kuwi. Terus kalajengaken angka kalih menika Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni meten saking Kediri. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni saking laladan Madiun Pilang Kenceng Pule desanipun. Wah iya. Magister seni. Nggih. Ambak Waranggana parandene titele ya kaya ngono. Ha nggih, supados sing jenenge seniman aja nganti gampang disepelekke karo tiyang sanes. Halo seniman kelu ledek. Mau yen ledek nggih kula nggih kethek yen ledek niku. Nggih. Ning menawi mriki benten menika mantasaning para widodari dalu menika malah menawi menggaing kula yen manut aturan hukum agama piyayi putri mboten duwe kewajiban nyambut gawe malah kudune ning dalem dimulyake. Nek kenapa kok sinden pitu niku gelem nyambut gawe mergo nglabi budaya kepengin melu nyebarake marang budaya seni ingkang mapan wonten Nuswantara mriki. Mila tepuk tangan untuk sinden-sinden pada malam hari ini. Pahlawan budaya gitu. Ayo pahlawan budaya. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu. Nah, blas rene suarane Ibu Kesi. Ndak metu. Titik lho rene, mboten. Lah nggih. Lah kuwi kadung gerok ya belas tenan kok. Lah iya. Lah aku gerokne sik lumayan sik iso nyuara nadiyanto tinggi ra kuat. Iya. Lek anu Ibu Kesi pancen ciri khase kaya ngono. Wis ngentukne apa-apa kuwi. Kaya leren pancen swara kaya ngono kuwi. Ha iya. Teh nyapo lho kaya ngono. Teh. Pas ning iki pas ning nggen kabupaten malah ngono nyapo lho kaya. Ayo. Licet tak pancen licet tok kuwi. Ibu Kesi istirahat dhisik nggih. Kalajengaken menika Genduk Lintang Pambayun menika aslinipun saking Karanganyar. Sok tanggal 30 rek arep main ketoprak bareng karo dalange. Lek macak sing apik tang kenapa melu-melu Birgita wetengmu kok ketokne ngono angger latihan. Ayo. Rumah sama ora pengin apa piye terusan ayo ngono. Ayo. Mbak Lintang Pambayun kalajengaken sapa kae? Ah, Mbak Sekar Robula. Semene wis kencan karo sing kakung, yen aku mangkat ki aja. Ngono kuwi nggih. Kita wis prasetya. Model ngeten iki kathah jane wit riyen ngoten niku. Lek kowe mangkat iki ra mangkat, kae mangkat aku ra mangkat ngono iki eneng. Ayo. Nggih. Dajal sinden bulon kon mangkat, sinden bulon ra mangkat niku. Ayo. Ayo nggih, pancen nggih. Mbak Sekar Robula mbiyen ki ya nyindani aku kuwi terus mbiyen zaman semono. Ayo. Suarane rong ngene iki aku kaget tenan mau nyindani Cutur Bawu. Ndak powere nek luar biasa kaya ngene Mbak Robula. Cocok. Saurunge rabi mbiyen nyuwara rapati ngono kuwi lho. Ayo. Bareng entuk kakung sing pas tukang nyebel. Ayo nggih. Akhire suarane dadi bantas berkarakter pisan. Ayo. Pancen yo mben bengi kuwi nyinden kok. Hah? Ben wengi nyinden kecuali malam Senin iki ning Sriwedari nyinden. Ya nyinden bareng karo Mas Imam mung bedane lek Mbak Sekar ki melek lek Mas Imam ya nabuh ngono lho ora enek bedane. Siji nyinden siji nabuh ngono lho maksude. Matur nuwun Mbak Sekar Robula nggih sarjana seni nggih Pak nggih. Nggih sarjana seni. Wah jan piyayine ayu alus lho. Lek cara Ustad Putri kaya ning Umi Laila ngono kuwi piyayine. Bejane sing lanang, mau sing lanang guru kaya ngono ya. Ayo. Aja nyepelekke, wis seneng amuk ngino karo pepadane urip. Kowe iki lek ra mangkat ora bakal metu lho budalan kuwi karo masamu ora. Ha iya ya. Ngono kuwi. Tenan Mbak Robula, tenang mawon. Ning garwa temadangkarane kuwi lah tenan. Wis piyayine. Anggere nek Birgita no dia langsung tatuk sweet mergo golek notasi mboten kok reno-reno mboten. Ingkang minangka pamungkasing pasebar menika Mbak Tri Hastuti Retnawati mantasaning para putri-putri Indonesia yang tercinta menika.
Sir kuwi pancen gandeng yuswane Mbak Tuti niku lak barakan kula. Nalika sekolah niku barakan kula para sederek. Ya kelairane udakara 80 apa 81 apa 82 pol-pole ngono kuwi. Nggih. Kula kemawon sampun ngrumaosi dadi wong tuwa, dadi wong sepuh pamane diundang kalih teng Indomaret niku Pak mboten nesu. Sapa ngerti kanthi lakon ngene iki Mbak Tuti lajeng krasa ngraos sajroning penggalih jebul aku wong tuwa yen arepe tumindak sing maneka warna mesti eling kaliyan anak putu. Wis putu to? Wis putune 3 niku jatosipun. Senengane nglecehne karo wong urung kuwi anake sik cilik-cilik kuwi. Ayo ngono kuwi. Ora mung anake bojone saya cilik dinesoni ae. Ayo. Nggih. Terima kasih menika Mbak Trihastuti saking Laladan Ngawi sembah nuwun. Nggih menika ingkang adatipun nyengkuyung kula menawi Pak Saryadi lan para lenggah sok mirsani wonten YouTube utawi wonten ing layar kaca becik wonten Dawa TV utawi pundi kemawon nggih menika kanca-kanca kula menawi karawitan nggih menika Madangkara menika nggih. Wong sosok kula pribadi menika menawi mayang teng daerah Kediri, Blitar, Tulungagung ngoten malah ati kula malah cilik nggih. Merga kula pun dangu sangat mboten metuk teng mriki tur iklimipun sampun benten, warnanipun pakliran sampun benten. Lha kula kan mayang teng Ponorogo, teng Madiun, teng Solo ngoten sik dadak sik tetek. Nek teng mriki kula rumaos kaya wayangan jaman kolonial ngoten niku. Mila nggih nyuwun pangapunten dalange sampun masem. Ayo nggih. Mbok piye carane ngono digrenjeng-grenjeng neh apa piye? Digebal digrenjeng ya nglentek neh kok. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun mrica kecut sak uni-unine nggih. Sagedipun namung kados mekaten gandeng sampun dipun pitados kalian Pak Saryadi ingkang sampun kula suwuni prisa Pak napa mboten lepat dinten nanggap kula niku mboten kleru. Mboten Pak Dalang. Pancen ingkang kula pados niku klasik-klasik ngoten niku. Ingkang kados kula aturaken nalika ing ngajeng ngoten niku karmanipun Pak Saryadi menika. Lah mangke lek sing mirsani mboten remen pripun? Mboten napa-napa. Mangke kula tingali piyambak. Nggih. Sembah nuwun nggih. Kok tak nanggungi jalan ora? Jalan lho piye. Liyane iki ya kabeh tukang utut lho kuwi aja. Tukang nganggungke kabeh. Nggih. Oh, kaya apa? Saking Mbak Sekaro Bulang, lho, Pak. Utut manggung diaturake. Mau nggen merong ajakmu nggen cucur bau wah jan antepe sapa bantere kaya ngono. Ayo. Kaya Mbak Sekar. Ayo kaya apa? Mbak. Nggih, Pak. Siap Mbak nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih, Jan. Cilep godhong ganyong. Ayo. Irunge mendel bathuke nonong. Ayo nggih. Ayo nggih. Yo, Mbak. Wis pas ra melu lomba kalah. Kaya. Anakmu kalah bene. Nyapa. Mbak. Putrane sampun nomor pinten kelas pinten, Mbak? Kula tasih SMP lho, Pak. Putrane kok kula. Putrane. 3,5 tahun, Pak. Oh, 3,5. Lah jenengan kali sing kakung tanggapan kali sinten? Kali Mbak. Oh, kali Mbah. Ya, nggih pancen Mbah nggih ngono kuwi ya pancen nggih. Wis melu Mbah ngono ae ya ora apa-apa, Mbak. Nggih. Boleh, Mbak? Ya, Mbak. Rasa
nyindeni wayang wong kali wayang kulit remen pundi, Mbak? Ya kena wayang wong ngono tengah 11 bar wisan. Ora rasane kok. Pripun, Mbak? Anu, Pak. Nggih. Sami mawon. Sami mawon nggih. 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 Lah teng mriku kan mesti bergas kabeh nggih to. Mesti mboten enten sing napa niku terus lemes napa pripun mboten enten kabeh mesti semangat mergo jam tengah 11 pun rampung. Lah mriki bisa sak ret tok mriki. Ora semangat kabeh ngawur ora sak ret piye ora. Nggih. Anggerene sing kancane melek celak-celuk, anggerene sing nyeluk berarti ngantuk kabeh iki sana. Nggih. Cobi oper. Ayo Tang, coba Tang. Neno. Aku bagai omlane malah kene malah bingung ae malah. Ket sore lho aku. Neng plah Ongkekke Tang. Ha ha ha. Ngono. Ha ha. Nano. Keringan. Ayo. Oke, terima kasih. Oke. Oper Mbak Birgita, yuk Bir. Oke. Anggung nyamung manas hahas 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 hati. Waduh. Manuke mabur, ayo mak grumcang. Oke. Apik Bir, yo. Hor, yo. Ketekung Mas Guys, kung antar Mas, mulai cedak, yuk. kung Ate opo? ketekung Yo, kung yo, kung yo, kung yo. Kok neme kaya nang Sinabo Mas Lukis, wo kaya ngono suarane gemleger temenanan. Ayo. Apa nek ngangge ndas boleh. Lambimu sing apik ora ngene. Ayo wong ya kuwi soulmate-ku aku. Ayo. Aja ora kuwi. Terus ya nang, wangi nang. Ayo. Mangga. Bindeng ta iki. Maaf toh Pak. Ora apa-apa malah kas kok ngono. Kas bindeng maksudnya. Mangga Aheho. mangga Aheho. mangga Heho aku. mangga Ongkek, Nduk. mangga
karo Mas Dari biasane lek teko omah iki lak keri dhewe. Kancane wis dolan karo anake karo bojone dhek iki sik ning dalan. Ayo. Sesuk iki wah leling dolan iki kan. Langsung mumpung sik peteng ayo, Bu. Wah, jan sobor. Mas Lukis iki Blitar kuwi Mbakung Blitar Selatan. Ora nate nderek sapa-sapa dalang. Ora ana sing ngejak ning kono. Jaranane ora gelem kok. Ayo, apa iso? Nggih ngono kuwi. Jan. Ya nang neno. Ayo. Mi dengete Astuti coba kaya apa? Mitra bening. Kami Sugeng lenggahipun Pak Sarihadi. Ngono iki. Sugeng lenggahipun Pak Sarihadi. Ya, jangan letik ben-bengi angger ngono kuwi aku saya sayang karo awakmu nggih. Wong jenenge wong lanang iki takonane sak rombongan lek wong wedok aneh-aneh iki ora seneng malah ora. Pak Yoyo, apa? niki kan posisinya di tempat Mbak Lia tuh. Oh iya, panas ya. Nggih. Sangat sulit nih. Oh iya, pancen ya energine kuwi Mbak Lia ning ngono ya. Abot tanggane kaya. Mesti engko ketularan ning mobil turu ngorok kuwi engko nang ngene ora. Ya ora kok ya. Ya angkatan pisan Mbak Tuti. Panggunge Mbak Tuti. Wah. Gendinge ya. Pak Yoyo. Gending Mbak Tuti. Pak Yoyo ngono. Ning radio kok ayu-ayu. Ayu yo le. Kaya enak-enak oe. Nek jare master kaya kuning-kuning oe. Ora. Ayo Dik, coba Dik. Buktekno lho. Wangi Putri sak garis rawani Bu Gesi, sak garis lho. Ndek turan iki kok. Wis to, wani-wani wis to. Sing nyuwun lek liyane aku rawuh, gandeng aku sing nyuwun mosok ya ora diparingi. Lah aku biasane lek goro-goro ya ora tau mbok nembang lho, Pak. Lah kuwi lek ning liya wilayah, lek ning kene kan ya tanah kelahirane. Ayo. Ya nyuwun pangapunten gandeng dalu niki watuk serak. Mugi-mugi mboten dados gelaning penggalih panjenengan sedaya. Kula nggih mboten pengin sakit ngeten iki. Nah, tapi gandeng labuh labet karo bojo sing kudu tak dampingi setiap saat. Aku kuatir yen sampean ora balik ning Solo ning malah kecantol Sinden Tulungagung. heeh. CV ku malah sari tak kepruk kowe. Malah ngelekne aku ra kelingan blas lho mongko mau. Ah iya. Anggumen wong wedok ki ambak jane dhek sing salah. Lah anggere malih kok ya kabeh iso salah ya, Tru. Ha iya.
Aku omongan apa wae to. Pamane nek wong wedok atau wong lanang selingkuh ngono Bukesi omong, "Pak kalau gawe selingkuh iku masane." Entek-entek awas nganti kowe selingkuh. Mending ngono. Kok aku yo kan nek akhire kan. Ayo nggih. Mangko jane diam lah aku. Ayo nggih. Mboten namung guyon. Yen mboten kula tutke ngoten niku kula kuwatir mengki lek sampean sambat kesel, agate yen ndalang kan sampean njaluk dipijeti to, Pak. Wis enek larso aman. Nggih. Mboten namung tukang pijet mboten lek jenengan niku cara anu kaya raga loro jiwa siji Bukesi niku saestu. Raga loro jiwa siji. Senadyan to aku wis tuwek elek kaya ngene iki sampean tetep tresna karo aku. Lho kepiye to? Lumayan jagat kureping langit. Ya mong kowe ingkang renggo sajroning batine Cahya Kuntadi. Mergo kabet-kabet. Lah iya ngono kuwi. Ngene lho Bukesi, Mbah Suprang nek paring dawuh. Nggih. Bojo mligine bojo wedok kuwi ceklekane iga wekase wong lanang. Ya kuwi lho. Bojo wedok kuwi dumadi saka ceklekane iga wekase wong lanang. Lah lek wong lanang wayuh ngene njur igane piye? Berarti igane ngepang kae. Bener Bagong lho ngepang lho. Jajal bukan jajal. Ayo. Gede lho Pak, suara kowe banji lho Pak. Ora sapa ngene ora. Nah, isin aku Pak rasa ya Pak ya. Oh, sak ngono tok. Ayo. Hombe ngono kok entek-entek piye lah apike kaya ngono lho. Mau iki lho sing jenenge speaker tenang bareng sampean muni dek lan gemebiar meneh. Ayo kaya ngono. Apik bukan sih tenang. Ora, suara aku sentek tenan iki. Mergo kekerepen ning omah mbok genjot terus. Saya tuwek saya. Kenane ta aku? Ayo wis ngono kuwi ya. Wis ya Pak, sakmono wae ya. Sagare sengkas, sagare raketang. Ben omben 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 ben omben Langsung mari ya. ben omben ben omben omben nana Lantek suarane isih kaya ngono bantere lho Bukesi. Lah ngono lek utuh ora munggahne tenda kaya ngono kuwi. Ayo, Agung nyambut gawe apa malian? Ayo. Malah tekan Agung ora nggih. Yo, iya Bu, percaya aku. Ayo. Kutute dalange cilik ana omben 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 Pun nggih Bukesi nggih. Sampun menyerah. Mboke menyerah iki. Ayo menyerah ya pancen ya umur ra kena dicolong Bu. Nah aku sik bergas sing kaya ngene lho ayo. Lah iya mulakno kuwi. Lah iya mulakno kuwi. Sakjane aku bengi iki pengen leren ning omah lho, Pak. Aku bukan pengen turu ngeloni anakmu. Gandeng aku lek sampean tanggapan yang Tulung Agung iki kekhawatiran kuwi gede tenan. Mau tetep tak tutke ra keteng awakku kesel kaya ngene ya. Nek Pak Rohadi nek Pak Marno lek ya aman. Arep nika-nika apa ya arepe pekewo karo Kyai Sopo. Kuwi malah mak comblange. Bener biyen tau aku nginep ning hotel. Aku karo sak kamar karo Bukesi mergo bacutan terus. Terus Pak Marno karo Pak Rohadi ning kamar. Sangger wong iki nyawang wong lanang padha lanange runtang-runtung. Ketok LGBT piye. Ayo sprene malih gah dhek diawur malih. Ayo. Menten karo hotel kono podokan mawon isin bisa mau pirang-pirang. Ayo. Mbak Munasira ya diwangi Bukesi, Mbak.
senopatine ayo pakan kondur Mbak minir hatta pakan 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 nono ya heku tuteku hatta pakan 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 Putri. pakan kanca-kanca langgar klasik ini wah temenanan senggak ya bantas iramane kepenak sitere mongal terus gampange nututi ayo wilek melek le tanggung jawab le entek Mbak Dian ya Mbak nyapa to niki lho nyapa ben Mbak Tutik to Mbak oh. Pak Yoyo pengen aku wes aja rayan angger buke si suarane entek malah rayan do golek pamor dhewe-dhewe ora yo kapi segar kapi Donya kang komplit itu. Uwit apa mengko ngororo wis tuwa karo apa kali sabar mariko. Monggo Pak Sarihati mat-matan iki Pak. Modele yang ini iki.
Ora ngono kan nggen mburi ora kaget doan ae. Ah nggih. Terima kasih. Dasare ya slendro kangenane Pak Sarihadi. Wah, temenanan. Pancen sekeca sangat menawi wayangan niku yen menggawe kula yen wayang kulit purwa lho. Yen ora slendro ngoten niku kaya dudu wayang. Ayo. Ya campur sari masamu lah. Kabeh niku apik ning klangenane dewi-dewi nyatanipun Pak Sarihadi nggih sampun piyayinipun bijaksana nadyanto kula remen kali slendro remen kalian klasik gandeng wayangan ingkang kula aturaken menika kagem sedaya para lenggang anggenipun jurung paring pangestu anggenipun anak kula bebrayan mangke monggo borong bebas kemawon Pak Dalang. Nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iki ndudah sing biyen ya nate digarap karo kanca-kanca upamane aboting katresnan. Ayo bin lek awakmu iki rapas iki bin. Ayo. Karyane sapa kok Mbah Haji Sukron Suwanda sing wis hit lak Sri Huning terus Sesideman sambung wanci dalu kae ning janjane iki luwih kepenak iki ayo tur lek sing nyuwara Birgita iki mesti menjiwai ayo mergo iki sesuai dengan karakter dan juga perjalanan hidupe si Birgita kuwi ayo coba men berdiri sik duduk Apa nduk pisan? Hafal no, Pak. Wah, kok iso lho ngapalke mongko bawa sak langgame lho. Ya mergo kuwi sesuai keadaanku, Pak, lagunya. Oh, alah. Ya. Ah, pancen lek ngono sesuai karo apa kuwi pikirane sesuai karo harapane sesuai dengan karakternya biasanya lek kon ngapalke cepet pancen kaya ngono kuwi. Mboten, Pak, kan judulnya kan Aboting Katresnan to, Pak. Biasa to, Pak, anak muda itu berhubungan dengan cinta dengan pokoknya sesuai umurnya kan seperti itu toh Pak. Betul, ya apa-apa. Lagi saya iki lak kagungan kersa ngunduh manten. Upamane ngaturake aboting katresnan kan ya pas. Ya leres Pak. Aboting katresnan Mas manten lan Mbak manten gitu Pak. Tak kira iki nek sing mirsani bae ya sik ana. Matur nuwun Bapak-bapak. Loh, Mas manten dan Mbak manten masih stay loh Pak. Ah, stay nggih. Nggih, stay apa? Di tempat. Hah? Apa masih di tempat? Oh, nggih standby ngono ya. Nggih, stay. Nggih. Matur nuwun dumateng Mas Firman kalian Mbak Fajar. Terima kasih. Sak keluarga iki piyayine alus kabeh, Bir. Napa nggih, Pak? Oh, wis saka bapak niku, sak ibu lan ugi manten kekalih lan sederek-sederek sedayanipun niku walah temenanan le grapyak le semanak niku piyayinipun sae-sae sedaya. Wah, aku mau langsung kon mlebu ning dalem kono. Mriki Pak Dalang peteng dedet pas lampu mati. Ayo nggih. Benjing kula nek dados semanten mungkin jenengan sing mayangi lho, Pak. Oh, boleh. Tenan, Pak. Boleh. Saestu niku. Heeh. Pertanyaannya sida karo sing endi lho. Aja ngono to, Pak. Aja ngono to, Pak. Licet to, Pak. Ayo ngono nggih. Nggih. Bawane apa kae? Asmarandono. Asmarandono, Pak. Asmarandono. Ya apik saestu Bapak Ibu. Mang napa niku mang midhangetaken mang ngrasake iki kepenak iki cakepane utawa saire barang ya sangat menggelitik. Ayo, coba. Ya Bir sing cetha lho Bir. Sing menjiwai. Jarwane Sulistyang warni. Nah, iki coba engko langgame sak ramban, yang kedua ndandukne slow. Ayo coba, ayo ngono. Nggih. Siapa ngerti kena nggih andalan limbuan? Ayo. Lek limbuan kudu ndangdut. Nah, iya. Weruh kebiaren jagat raya ayu momong lair Lair bae. Terus, Nduk. Hapsaris
pedhot. Ayo. Kok pedhot talining tresno. Ayo Bir, sing menjiwai nduk. Yo. Aku bingung campur goyang megang mendang rasa kowe payung aku tak kaya wong linglung harap tak utung ning rasaku gandrung jane sek bagus bojoku apa aku keliru panyawaku rasa pambayungku menyang bojoku kok metu bosanku. Ya. Wiwitane ora gagas marang wong gregas mamang ngadep limas tresno bojoku
lancar. Sik, Bir. Aku iki Dalam, jan Pak. kaya gregeten karo saire utawa Lah nggih cakepane. kula nggih gregeten. Pak. Coba saiki ucapno ning ijoan wae tanpa nganggo Yang nada. mana? Wiwit saka ngarep. Bawane napa langgam? Langgame no. Ayo. Sik ngarepe pertama piye? Aku bingung campur wuyung. Aku bingung campur wuyung. Mega mendung. Heeh. Terus agawe payung. Bokong kabeh. Aku kok kaya wong linglung. Heeh. Arep tak putung ning rasaku gandrung. Arep dipedhot janjane. Pengen ngedoh ning rasane gandrung terus. Lah nggih Pak, kadung gandrung, Mari kadung. gregeten kuwi ayo. Terus akeh sing nglakoni jane ngene iki. Ya mung meneng dhek. Ayo. Terus bar kuwi kedua, Jane sik bagus bojoku. iki gantine lek sing nembang kowe. Nono. Jane sik bagus pacarku. Nggih. Terus bar kuwi, Apa aku keliru panyawangku? nah monggo wis nggawe kacamata barang dhek. Nggih. Terus sik bar kuwi, nggih. Bareng prosang pambayunku Heeh, Bayun. Heeh. menyang bojoku kok metu bosenku. Nah, bareng roh wong lanang liya sing janjane sing ganteng bojone utawa ganteng pacangane ning kenapa kok rasane kok gandrunge malah karo wong liya mau nyawang bojone kaya kumkuman. Ayo ngono kuwi. Terus ketiga ref, Wiwitane orang gagas, pertama tidak mikirkan. mring wong bregas, omah ngadep limas. Ngadep limas. Terus Tresno bojo banjur rantas. wah tresnane marang bojo pedhot rantas. Yen to nganti tigas, Bugel. aku po wis ikhlas. Aku wis ikhlas. Nggih. Terus terakhir Sing bregas mesti ndang mrene. sing berkah ndang mrene terus. Marang aku gedhe katresnane. Heeh. Nadyan sing kondang ramane, Heeh. mula njur aku apa mbandang wae. Iya, nggih. Jawabane kepiye? Kuwi ukurane kanggo kasedhian lan uga santosane iman. Kari kuat apa ora imanmu ngono kuwi. Aku wong tuwa mung kari nyawang ngono, imane kuat ora. Napa to, Pak? Eh? Napa maksudnya? Hah? Maksudnya pripun? Lah kuwi mau to. Piye terakhir piye mau? Sing terakhir mau. Sing bergas mesti ndang rene. Ah, terus? Marang aku gedhe katresnane. Nah, bar kuwi. Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. Nah, arep mbandang apa ora lah sing menang ngendalikan awake dhewe to. Maksudnya mbandang pripun, Pak? Bandang tegese ngeblas dhek ora gagas karo keluarga, ora gagas karo pancangane, sing penting aku seneng. Lah ngono kuwi. Lah perkara bandang apa ora gumantung atine sing nglakoni, ngono kuwi. Oh, ngoten berarti, Pak. Heeh. Artinya tembang aboting katresnane ngoten iku berarti. Heeh, dadi engko Nadianto enek wong ngelikke, enek memberi pertimbangan referensi seperti ini, kamu seharusnya gini gini gini. Namun seutuhnya nanti yang menentukan adalah Anda karena resiko yang menanggung juga Anda sendiri. Betul. Ngono kuwi. Pun ya, Pak. Pun Isin nggih. aku, Pak. Wis nangis ndak niku. Ayo. Terima kasih Mbak Birgita. Ya.